Bismillahirrahmanirrahim. Hadza usikum wa nafsi bi taqwallah. Uzawwijuka ala ma amara Allah bi imsakin aw tasrihin bi ma'ruf. Ya Ustaz Ahmad Azgal Azgia bin Bapak Yusuf Nugroho. Angkah tuka wa zawwaj tuka mahtubataka Mahya Alia binta Bapak Haji Untung bi wali abiha muwakil bi mahari milyunaini wa ala ta'i salatin halan qabiltu nikaha wa tazwijaha bi nafsi mahril madkur halan. Oh, my walls are falling when I fell for you. From my heart I'm calling. Yeah.
Allah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qul rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para ulama yang saya hormati, wabil khusus panjenenganipun Romo Yai Hisam sebelum kagung kalau taati dan kalau takdimi panjenengan Romo Yai Maksum ingkang kalau hormati dan kalau tak para sepuh dalam bina sepuh ingkang kalau hormati wabil khusus sahibul besok keluarga bapak ibu hadirin keluarga kemanten maupun putri yang saya hormati mempelai berdua yang berbahagia. Marilah kita awali dengan manjatkan rasa puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala bi qaulina tahmid alhamdulillahi rabbil alamin atas limpahan rahmat taufik hidayahnya sehingga kita semua dapat berkumpul dalam ini majelis untuk menyaksikan memberikan doa restu pernikahan Mas Ahmad Azkal Azkia dengan Mbak Mahya Alia dalam keadaan sehat walafiat. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Tetap terlimpahkan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak ibu yang saya hormati, sebelum kita laksanakan kita adakan cek ulang berkas catin dan wali, dikoreksi nama, tanggal lahir dan seterusnya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Setelah kita adakan cek ulang berkas catin dan wali, semuanya sudah cocok, tidak ada masalah, sehingga tidak ada halangan untuk tidak terlaksananya pernikahan pada sore hari ini. Selanjutnya kami petugas menghadiri, mencatat, menyaksikan yang berhak menikahkan langsung sepenuhnya sampian berdua adalah Bapak Wali Bapak Untung yang tadi sudah pasrah wali, wakil wali Dumateng Panjenenganipun Romo Yai Hisam. Untuk itu mari kita mulai prosesi akad nikah dengan harapan mudah-mudahan berjalan dengan lancar, senantiasa mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selanjutnya proses akad nikah dumateng panjenenganipun Romo Yai Hisam. Sebelumnya kita dahului dengan khutbah nikah disampaikan oleh panjenenganipun Romo Yai Maksum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil mahmud bi ni'mati al ma'bud bi kudrati al marhub min azabi wa sawtati al muta'i bi sultani alladhi khalaqal khalqa bi kudrati wa a'azzahum bi dinihi wa mayyazahum bi ahkamih wa akramahum bi nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna allaha tabaraka ismuhu wa ta'azalat azamatuh ja'alal musoharata sababan lahikon wa amron mustarobon aw sajabihil arham wa alzamnamal anam. Wa qul azam qailin alim wa huwa astaqul qailin wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan wa ja'alahu nasaban wa sihra
wa kana amru wa kalam qadira wa amrullah ya jari ila qada'ihi wa qada'uhu ya jari ila qadari walikulli qada'in qadar walikulli qadarin ajal walikulli ajalin kitab yamkullahu ma yasha wa yusbit wa indahu umul kitab أما بعد فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما لم يريد لا مؤخر لما قدم لما ما قدم لما يؤخر ولا يجتمع نسنا ولا يستمع سنان ولا يفترقون إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق أقول قولي هذا فأستغفر الله العظيم لي ولوالدنا ولوالدكم ولمشايخنا ولمشايخكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته para bapak ibu sekalian monggo kita saksini sareng-sareng pernikahan saudara Ustaz Ahmad Azkal Azkia kalian Ustaz Ahmahya Alia pinta Bapak Untung mugi pernikahan tetes barokah manfaat itu ini dunia wal akhirah. Perlu kawuningan niki wau kanten Bapak Untung tasih ngulur wau sampun pasrah teng kula kapurah nikahaken sedherek Ustaz Ahmad Azkal Azkia angsal putrinipun nami Ustaz Ahmahya Alia. Monggo kita sareng-sareng dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza usikum wa nafsi bi taqwallah. Uzawwijuka ala ma amara Allah bi imsakin aw tasrihin bi ma'ruf. Ya Ustaz Ahmad Azkal Azkia bin Bapak Yusuf Nugroho. Angkah tuka wa zawwajtuka mahtubataka. Mahya Alia binta Bapak Haji Untung biwali abiha mewakil bimahari miliuna ini wa ala salatin halan qabil tu nikaha wa tazwija binafsi bahril madkur halan. Bismillahirrahmanirrahim. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah fi ni'amahu wa ikafi masjidah ya Rabbana kal hamdu kama yanbaghi li 'azmi sulthanik. Nusalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah salatan tatahsul bi dzurriyyatan thayyibah. Barakallahu laka wa barakallahu 'alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Barakallahu lakum wa barakallahu 'alaikum wa jama'a Allah baikum bi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa kama alafta baina Ibrahim wa Hajar wa Sarah. Wa kama alafta baina Musa wa Sofura wa kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa Khadijah al-Kubra wa ja'al bainahuma mawaddata wa rahmah wa rizuklahuma baladan sholiha yad'ulahuma wa dhurriyatan thayyibah wa ja'alhumul afiyah wa tawfiqa li ta'ah Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin wa ja'alna lil muttaqina imama Rabbana amana bima anzalta wa taba'na rasul latubna ma'asyidin Rabbana afri alih sabr wa tawaffana muslimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar
wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma salli ala habibika syafi'ina nabiyina wa qurratu sayyidina maulana Muhammad wa ali sayyidina Muhammad ala khabatina rasulillahi ajma'in hamda syakirina hamda na'imin. Allahumma alif bainu ma'aka ma'alafta bainat Muhammad SAW wa sayyidina sujil khadijah. Ya Allah, mungkin-mungkin pernikahan kekalih kalau wa bukti berbaringi harmonis lan munculakan mawaddah wa rahmah. Akhirnya penurunkan putera-putera yang kangen soleh dan solehah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Proses yang dinikah selesai, kedua mempelai mulai saat ini dan seterusnya telah resmi dan sah menjadi suami istri sesuai undang-undang dan syariat agama Islam. Kepada Mas Askia, mulai saat ini pula jenengan telah menjadi seorang pimpinan kepala rumah tangga yang mempunyai tanggung jawab sangat besar lahir maupun batin. Muasyarah bil ma'ruf, memperlakukan dan menggaul istri dengan sebaik-baiknya, mencukupi sandang pangan papan sesuai kemampuan panjenengan, ngayomi, lindungi dan menciptakan suasana keluarga aman, nyaman dan tenteram. Selanjutnya nanti yang lebih luas akan disangoni oleh para kiai niki kang tandhadir. Selanjutnya jaga pelihara sholat lima waktunya, insya Allah kalau jenengan jaga betul dengan istiqomah sholat lima waktunya, semua amalia panjenengan juga ikut baik, termasuk harapan mewujudkan keluarga sakinah mawaddah warahmah, senantiasa mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kiranya itu yang dapat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhiran walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Kang. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات وأنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق
وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنف وسرور قد تجدد يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاطربوا يا أهل المساني فهزا اليمن غرد والسضيء بجمال فقف الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلرب كل حمد جل أن يحسن
محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Hadratal mukhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para gawagis, wabil khusus yang telah hadir di tengah-tengah kita, beliau al-mukarram Romo Kiai Haji Ahmad Hisham Syafa'at, Al-Mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Hasyim Syafa'at, Al-Mukarram Dr. Kiai Haji Abdul Khaliq Syafa'at, Al-Mukarram Kiai Haji Ma'sum, Al-Mukarram Kiai Haji Ali Asyikin, Al-Mukarramah Ibu Nyai Hajah Handariyatul Masrurah, dan segenap para kiai dan para ibu nyai yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, tidak mengurangi rasa hormat dan rasa takzim kami kepada panjenenganipun. Dan tak lupa kepada yang berbahagia, yang kami hormati segenap keluarga mempelai putra Bapak Yusuf Nugroho sekeluarga, yang kami hormati segenap keluarga besar mempelai putri Bapak Haji Untung sekeluarga, dan segenap hadirin hadirat, Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia. Patutlah kiranya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mempertemukan dua hati dalam jalinan cinta dan kasih sayangnya. Kepada hadirin kami ucapkan marhaban, ahlan wa sahlan bihudurikum. Terima kasih yang telah berkenan hadir untuk memberikan doa restu kepada kedua mempelai, Ustadz Ahmad Askal Askia bin Bapak Yusuf Nugroho dan Ustazah Mahya Alia binti Haji Untung. Marilah kita buka acara walimatul urus pada sore hari ini dengan bacaan suratul Fatihah, dengan harapan acara awal hingga akhir diberikan rahmat oleh Allah dan diberikan kelancaran serta diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadiniyah wa bi kulli syafaati Rasulillah, Al-Fatihah. Selanjutnya memasuki acara yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran, yang dalam hal ini akan dikumandangkan oleh Ustadz Fahmi Iskandar. Dengan segala hormat kepada Ustadz Fahmi Iskandar dihaturkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم يا ربكم الذي خلقكم اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم الفاتحة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillah fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil qail man anka khalillah wa naka kahillah faqadisna haqqa wiyalatullah amma ba'd hadrat al-kiram para alim para kiai sesepuh bini sepuh bil khusus Romo Kiai Haji Ahmad Isyam Syafaat pengasuh Pondok Pesantren Darussalam Blok Agung
Romo Kiai Haji Muhammad Hasyim Syafaat, Romo Kiai Haji Dr. Abdul Khaliq Syafaat, beserta Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Darussalam Blok Agung, sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken, para kiai ingkang hadir wonten ing majelis punika, ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun, sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken, keluarga besar Bapak Haji Untung kang tansah kawula mulyakaken, para alumni niki enten sing kathah alumni Pondok Pesantren Darussalam Blok Agung ingkang hadir ingkang kawula mulyakaken, rombongan pengantin putra ingkang kawula mulyakaken, wonten saking pengurus Pondok Pesantren Darussalam Blok Agung, baik putra ataupun putri ingkang kawula hormati, para bapak, para ibu sedaya ingkang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten kesempatan punika Allah Subhanahu wa taala nakdiraken kula panjenengan sedaya saged ngempal wonten ing mriki majelis dalam rangka mendoakan walimatul urus pernikahan sederek Askal Akhya VS Mahya Aulia, mugi-mugi pernikahan wonten ing sonten menika tansah angsal ridho lan barokah sanging Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Selawat ma'asalam mudah-mudahan terlimpahkan datang junjungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun binjing wonten ing dinten kiamat. Para bapak, para ibu sedaya ingkang hadir wonten ing majelis menika ingkang kawula mulyakaken, dalam mewakili saking keluarga besar Bapak Yusuf Nugroho lan Ibu Nur Ajizah, menyampaikan setunggal matur suwun sanget dateng Bapak Haji Untung sekeluarga ingkang sampun rami kula sak rombongan untuk mengantarkan lan memberikan doa dateng putra putri kita inggih punika anak Askal Askia kalian Mahya Alia. Mugi-mugi pernikahanipun Askal Askia kalih Mahya Alia punika sepindah malih mugi-mugi tansah dipun paringi ridho lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih dalam mewakili saking keluarga Bapak Yusuf Nugroho niki memasrahkan anak kula ingkang nami Askal Askia. Kula mboten pasrah bongkokan, babe bongkok niku biasane ditaleni udar malah murat marit. Tapi kula pasrah sedayanipun lan anak kula Askal Askia niki wonten mriki kula suwun boten dados anak mantu tapi dados anak kiyambak. Boten anak mantu dadi tapi dadi keluarga besar saking keluarga Bapak Haji Untung. Para bapak, para ibu sedherek ingkang kawula mulyakaken, saderenge kula matur, kula akhiri, kula pesen dateng anak kula kekalih sederek Askal Askia kalih anak kula Mahya Alia, keranten kekalihen niki belajar dateng Pondok Pesantren Darussalam Blok Agung,
pesan kula sepindah anak Askalaskia kalih Mahya jenengan sakniki sampun dados alumni Pondok Pesantren Darussalam Blok Agung. Berarti data alumni hari ini di seluruh Indonesia tambah kalih. Nah, tambah kalih. Pegang erat-erat dari Pondok Pesantren Darussalam Blok Agung. Mulai dinten niki sampeyan wis dadi alumni Pondok Pesantren Darussalam Blok Agung. Tolong mengikuti kegiatan-kegiatan alumni khususe niki di Kecamatan Muncar. Mbon enten ngaji ihya. Kersane mangkin njenengan kekalih niki terus ngajine mboten pedhot. Insyaallah ngoten dawuhipun Rama Yai. Mulai kang kados mekaten ya. Data baru alumni Pondok Pesantren Darussalam niki punika. Anak Askal Askia kalih Mahya Alia niki tulung betul-betul ngilmu saking Pondok Pesantren Darussalam, baik ilmu secara haliyah, ilmu qauliyah dan ilmu napa mawon. Kula pesen niki dipun terapkan betul di masyarakat, mengikuti masyarakat lan mengikuti kegiatan-kegiatan alumni Pondok Pesantren Darussalam Blok Agung. Insyaallah kanti nyambungipun para alumni terutama niki jenengan Askal Askia kalih Mahya, insyaallah nyambungipun panjenengan kalih alumni kalih Pondok Pesantren niki insyaallah dadosaken lantaran ilmu ingkang barokah manfaat fiddini wa dunya wal akhirah. Para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, selajengipun sederek utawi anak kula Askal Askia niki sepindah malih kula pasrahaken dateng keluarga Bapak Haji Untung. Kula pasrahaken dateng keluarga, kula pasrahaken dateng masyarakat sedaya wonten mriki. Mbok pilih mangkin anak kula Askal Askia niki enten kekuranganipun, kekhilafanipun, bahkan mungkin enten nakalipun, tolong dipun ingataken. Krono insya Allah hari ini anak kula Askal Askia niki rabi sing pertama dan rabi ingkang terakhir insya Allah. Karena dereng pernah rabi sak derenge, dereng pernah nikah, dereng pernah serawung kalih masyarakat. Mulai ingkang kados mekaten khususipun sesepuh-sesepuh masyarakat niki, monggo nyuwun bantuanipun, peringatanipun menawi anak kula Askal Askia wonten mriki wonten kekhilafan dan kekurangan wonten ing masyarakat niki. Para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, mekaten ingkang saged dalem aturaken ingkang terakhir, kula sak rombongan minangka mewakili saking keluarga besar Bapak Yusuf Nugroho, mbok pilih wonten kekhilafan, kekurangan dalam bab napa mawon, dalem nyuwun ngapunten sih samudra pangsami, khususipun dateng Bapak Haji Untung sekeluarga. Pangapunten ingkang kathah, wallahu mafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal dzalimin. Assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal muhtaromin, para bapak alim ulama ingkang kawula taati lan kawula takdimi lan ugi ingkang kita tunggu-tunggu fatwaipun khususon dumateng panjenenganipun Rama Yai Sam Safaat lan dumateng panjenenganipun Rama Yai Muhammad Hasim lan dumateng panjenenganipun Rama Yai Asikin sedaya ingkang dados pengasuh Pondok Pesantren Darussalam ingkang kawula hormati lan kawula taati. Dumateng panjenenganipun Rama Kyai Maksum Nur lan dumateng panjenenganipun para bapak kiai, ibu nyai sedaya mboten saged kula sebut asmanipun, mugi-mugi mboten ngurangi
kahormatanipun. Lan dumateng para bapak ibu khususon pengiring kemanten putra saking keluarga Bapak Yusuf soho ibu ingkang kawula hormati, para hadirin sedaya, para santri putra maupun santri estri saking pondok pesantren Blok Agung Darussalam, lan ugi sedaya pengurus ibu nyai sak piturutipun ingkang kawula hormati, monggo wekdal sonten menika kita sarang-sarang kita awiti muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu taala bil qauli tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Dene menapa kula saha panjenengan sedaya saat menika kalian Allah taala tansah dipun paringi sehat wal afiah saged sarang-sarang menghormati atas pernikahanipun Ahmad Al Askal Alfia kalian Mahya Alia. Mugi-mugi hadir kula lan panjenengan sedaya selalu ndongaaken sedaya muga-muga kemanten sekalian pikantuk ridho sang Allah taala lan beto barokah manfaat dunya atas akhiratipun. Amin amin ya rabbal alamin. Nomor kali selawat ugi salamipun Allah mugi kaaturaken wonten ngarsa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang sampun nedahaken datang kita sami minal jahiliyah ilal hidayah minas saqawah ila sa'adah wa minal dhulumati ila nur. Ugi seorang figur pemimpin ingkang saged kita ajeng-ajeng syafaatipun minjing wonten yaumil kiamah. Kaping tiga ing ngriki kawula selaku wakil saking sahibul bait inggih menika Bapak Haji Untung keranten panjenenganipun boten saged menghormati kalian panjenengan sedaya kawula minangka wakilipun boten saged jalan panjenengane ginanjar sakit mila sedaya kala wau panjenengane pasrah dhateng kula ngaturaken matur nuwun ingkang kathah dhateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngadhiri undanganipun sedaya namung isine ngaturaken matur nuwun alhamdulillah sedaya tansah hadir dalam keadaan sehat wal afiah lan matur nuwun dumateng para santri kakang santri lan ibu napa niku lan santri putri sedaya ingkang nderekaken menghormati lan dados napa niku mendukung wontenipun acara sonten menika sedaya anggenipun rerewang sedaya kangge para santri lan para bapak ibu sekitar ngriki sedaya ingkang nderekaken ingkang nyengkunjung wontenipun acara menika panjenengane mboten saged bales punapa-punapa hanya ucapan matur nembah nuwun ingkang sak kathah-kathahipun kranten saat menika tasih dipun ganjar dini Allah Subhanahu taala nggih menika sakit sedaya namung isine matur nembah nuwun ingkang kathah dhateng panjenengan sedaya atas pertolongan panjenengan sedaya para santri putri maupun putra ingkang mulai wau dalu sami nderek nyengkuyung nulungi acara menika lan dumateng para ibu-ibu napa niku masyarakat iki sedaya ingkang ngrencangi sedaya Bapak Kaji Untung ngaturaken agunging panuwun ingkang sak kathah-kathahipun mugi-mugi sedaya amaliah panjenengan sedaya katampi dening Allah taala sebagai amal amilu sholihah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu ingkang kawula hormati khususon dateng pengiring kemantren saking Curah Jatirejo nggih Jatirejo keluarga sang Bapak Usup sedaya pengiring lan sedaya para rawuh nyuwun agungipun pamuten ingkang kathah Bapak Kaji Untung boten saged menghormati dateng panjenengan sedaya tempat maupun penghormatan pasugatan hal lintu-lintunipun krana nggih maklum adanipun tempat kados mekaten estu nyuwun ngapunten ingkang kathah nggih
Yun ngapunten ingkang kathah, maklum tempatipun kados mekaten. Estu nyuwun ngapunten ingkang kathah kekurangan hal penopo penyambutan penghormatan lan lintu-lintunipun ing ngriki kawula sebagai wakil nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah. Salajengipun ing ngriki ugi kawula mewakili saking Bapak Haji Untung sepatus nampi sebagai manten putra kula wau sampun dipun pasrahaken dene panjenenganipun Muhammad Imam Syafaat sampun dipun pasrahaken ing ngriki bismillahirrahmanirrahim Muhammad tabani Muhammad Askal Askiya sakmangke kaula tampi sedaya keluarga sadar sedaya nampi Muhammad Askal Askiya sampun donten menika dipun pasrahaken dhateng keluarga ngriki. Alhamdulillah ingkang sak kathah-kathahipun matur nuwun dhateng Bapak Yusuf sekalian putrane dipun pasrahaken dhateng ngriki sarana dados keluarga Bapak Haji Untung sedaya ngriki. Kalau aku pesen sepatus mboten dados anak mantu pun Muhammad Asal Akhya tengriki kados putranipun piyambak lan ugi pun dados wakil keluarga ngriki kranten bapake sakit nggih santi mulka mlaku sing sehat menika. Mila estu matur nuwun dumateng Bapak Yusuf ingkang sampun masrahaken dhateng putranipun dangu kekalih kalian Ahmad napa niku Mahya Walia wonten ing pesantren Blok Agung sampun dados ustad-ustadah lan sedaya sampun nyerap saking ilmu agami ingkang kuat agami syariat Islam mula keluarga ngriki ngaturaken agungi panuwun ana mung nyuwun doa pangestu mugi-mugi kemanten kekalih menika dados kemanten ingkang sakinah mawadah warahmah perhidupanipun milai awal ngantos akhir boten wonten halangan setunggal punapa-punapa lan dados keluarga ingkang bahagia dunia akhirat amin amin ya rabbal alamin. Lan kala wau sak sampunipun acara niki saking pihak kemanten putra badhe wangsul ing ngriki mboten saged kawula nyangon napa-napa hanya doa mugi-mugi atas wangsul panjenengan sedaya saking ngriki dugi griya mboten wonten halangan setunggal punapa-punapa lan mugi-mugi sedaya dados barokah donya ngantos akhiratipun napa niku barokah pertemuan kula lan panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi kemanten kawakalih menika dados kemanten ingkang barokah ngelmune ingkang barokah ingkang dangu mulai alit wonten pesantren muga-muga ngelmune barokah dunya ngantos akhiratipun nggih amin amin ya rabbal alamin. Mekaten saking kawula sedaya khilaf anggen kawula matur ingkang kirang pas ingkang kirang latelak tata lan sedaya penghormatan ingkang kirang pas mungguh panjenengan sedaya saking keluarga nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah mabadu al-mukarramun para alim ulama segenap pengasuh pondok pesantren yang hadir pada acara walimah sederek Askal Askiya kalian Mahya Alia sedaya tamu undangan pengiring pemanten sederek Askal Askiya saking Purwoharjo ingkang hadir wonten acara menika alhamdulillah wa syukrulillah tas rahmat Allah Subhanahu wa taala
Siang menika kita waget mangkepal dalam keadaan sehat walafiat. Salawat soho salam mugi-mugi kunjuk datang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sambutannya pengajiannya luwih cendek insyaallah daripada penyerahan. Pengalaman manten iki gak patek penting. Kendang wis ini. Sat-sat lah saran. Keranten kula pun nyiap nih dalil ya kudu diomong nih. Ya Mahya. Niki Mahya niki kepala pondok 2 tahun Pak. 2 tahun, 4 tahun insyaallah. Muga-muga barokah ilmu nih. Askalaskia embel. Iya. Embel masyaallah. Muga-muga manfaat barokah ilmu nih. Di antara tanda-tanda orang baik menurut Allah Subhanahu wa taala itu adalah orang yang baik kepada keluarganya. Keluarga di sini adalah istrinya dan anak-anaknya. Hadisi Kanjeng Nabi khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wonten hadis lintunipun akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqo wa khiyarukum linisaihim. Hadis kalih kolowawu nedahaken bahwa di antara tanda-tanda orang baik adalah orang yang baik kepada keluarganya, istrinya, anak-anaknya dan kerabatnya. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Lah carane dadi niku kan baik. Tapi corone apik niku piye? Niku nggih enten carane. Di antara carane dadi apik marang keluargane niku yaiku aja sampe di antara kalian itu merasa lebih penting tinimbang pasangane. Jadi lek pengen api karo keluargane iku carane ojo ngantek di antara pasangan itu merasa lebih penting dari lainnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam embok niku ngekei beberapa contoh dalam hadis al-amaliyahnya prakteki. Niku Kanjeng Nabi ku pengin ngapii karo salah suwijine garwane nggih niku Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah niku garwane Kanjeng Nabi sing paling nom paling cerdas. Makane Sayyidah Aisyah itu adalah perawi terbanyak nomor 4 di antara perawi-perawi yang ada. Niku adalah bojone Kanjeng Nabi, nggih niku Sayyidah Aisyah. Aisyah binta Abu Bakrin. Digarwa Kanjeng Nabi wakila umure 6 tahun, wakila 7 tahun, terus dikumpuli Kanjeng Nabi nembe 9 tahun. Maka kalau kita lihat di kitab-kitab hadis, Aisyah niku perawi sing paling akeh di antara perawi itu ada nomor 4. Kanjeng Nabi niku pengin gawe apik karo keluargane, karo bojone iku antara lain tau mraktekne lomba lari bareng. Lomba lari karo Aisyah. Soalnya Aisyah niku yo ayu, cerdas,
cilik dhewe di antara garwane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi umure ketika itu 51 tahun, Aisyah 9 tahun. Awalnya Abu Bakar niku, Sayyidina Abu Bakar mboten setuju. Kanjeng Nabi kan angsal wahyu supaya garwa Sayyidah Aisyah. Abu Bakar ya sungkan toh. Wong niku panutane. Tapi karena itu wahyu, akhirnya tetap lomba lari nyenengne bojone. Lomba lari karo Sayyidah Aisyah, karena Sayyidah Aisyah niku cilik, lomba lari akhirnya Kanjeng Nabi etok-etoke ngalah. Karena cilik sat-set, ya toh? Cilik. Serta dalam event lain, rong tahun, telung tahun, petang tahun, limang tahun dan sebagainya, Sayyidah Aisyah mulai gede, wis mulai rodok lemu awake. Hah? Akhirnya kalah Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah kali Kanjeng Nabi. Tilka sabaqah. Iki balapan sing iki menyamai balapan yang dulu di mana kamu menang, sekarang saya menang. Sekarang jauh aku karo sampean. Lah, askale iki iki piye carane nyenengne bojone iki? Takonono. Jadi wanita itu atau laki-laki itu tidak boleh ada yang nomor dua. Tidak boleh merasa satu dan yang lainnya itu lebih penting. Tidak boleh. Harus podo. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Gaulilah wanita-wanita itu dengan baik. Gaulilah wanita-wanita itu dengan baik. Corone piye? Ya dirembuk. Corone dilembuk. Sampai Sayyidah Aisyah niku saking oleh pengen nyenengne Kanjeng Nabi Sayyidah Aisyah, bekase minume ingkang ditemplekne teng gelase. Gelase ingkang embe dipun minum oleh Sayyidah Aisyah niku Kanjeng Nabi didamel minum Kanjeng Nabi dan bibirnya Kanjeng Nabi ditempelne di bibir yang bekasnya, di gelas yang bekasnya Sayyidah Aisyah. Loh, sampai kaya ngono. Lah, iki kok dirembuk nih. Kira-kira cocoknya piye biasa yang seneng. Kranten nopo? Berbuat seperti itu niku mboten kok sesuatu yang cela. Itu perintah agama. Rekreasi sesekali bareng, gak apa-apa. Terus apa nyanyi bareng apa piye lek pancen seneng nyanyi. Pokoknya sing halal, sing mubah, sing loro-lorone seneng. Niku penting. Jadi namanya mengkondisikan. Jadi ojo gur dijak ning misale dijak pengajian, ne ojo blenger engko wong ya. Blenger Pak lek pengajian. Nah, ya sapa lah nyapo tak nyapo. Ning sawah rekreasi. Apa jenenge petik buah bareng. Sawahe tanggane ya gak apa-apa kok dijoli. Pokoke upakara isone seneng, lanange ya seneng, wedoke ya seneng. Lanange ya seneng, wedoke ya seneng. Soale lek mangke menomor 2 kan pasangannya, Pak. Apa kuwi lanang pengin duwe anak lek gak enek aku gak iso duwe anak. Sing lanang mesti gak trimo dikonone. Kowe lho son duwe anak krana enek aku. Ngengkel-ngengkelan terus. Saestu jenengan nangen-nangen iki. Kalau salah satunya merasa lebih tinggi dari yang lainnya pasangannya, mesti keluarga itu tidak akan bisa bahagia. Di antaranya Kanjeng Nabi. Enten malih contoh hadis amalia Kanjeng Nabi. Nopo? Kanjeng Nabi niku sampai duwe tabiat lek sandale cepot kuwi didondomi dhewe. Nyapa? Nyenengne bojone. Klambine suwek, ini hadis kabeh sing tak omong niki. Sing tak omong niki hadis tak apal niki moisan. Klambine suwek, jadi didondomi dhewe. Mari ngono lek wayahe ngimami, ya ngimami. Ini Kanjeng Nabi. Enek sampai sebagiannya salafus soleh niku
niku ngendika wallahi inni la ataqarrubu ilallah ya bi ikhrajil qama'im min baiti, demi Allah aku iku taqarrub kepada Gusti Allah dengan cara yang remeh, yaitu apa? Nguwai sampah teko jerone omahku demi untuk bojone iki seneng. Lah Mahya yang ngono piye carane askal askia iki seneng iki piye, sing penting mboten haram lho nggih, sing penting mah niku lek jenengan lakoni utawa awake dhewe lakoni maten tuwek-tuwek ni insya Allah bahagia. Napa wae pasbute aja sampe sijine rumangsa luwih penting tinimbang sijine. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Enek neh walahunna mithlul ladzi alaihinna. Lakonono kewajibane perempuan kepada laki-laki dengan baik, begitu juga laki-laki kepada perempuan dengan baik. Lek niku pun digawe selesai keluarga, tercipta sakinah itu. Karena sakinah itu kita yang menciptakan, Pak. Makanya redaksinya waja'ala bainakum mawaddatu warahmah. Untuk menuju wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusihim azwajal litaskunu itu, kita harus membuat cinta kasih agar supaya sakinah. Sing gawe sakinah sapa? Ya awake dhewe. Sesekali selfie rekreasi ning ndi ngono. Ya mau. Lek bojone seneng gak apa-apa, sing penting halal lho nggih. Sing mubah engko sampean adus simpakan koyok turis-turis kae ora oleh kuwi. Sing halal apa diling-iling senenge apa? Ngoten. Sing penting mubah. Sing penting mubah. Diling-iling napa mawon sing mas seneng. Biasae dirose Imam Ghazali itu orang itu dalam suhbah reruangan baik berteman baik dengan orang lain atau dengan istrinya, uang itu seneng disebut apike. Diapresiasi apike. Misale Mahya iku mbah-mbah kelambi putih sorsi krono dibaiklin. Kowe kan gak tahu gak mbah dibaiklin. Si askal askia itu ya kudu muni. Umbane sampean rowes iki. Bunga nih. Lho trayo resik tenan umbane. Alas resik. Askal askia mari kerja nguak sampah. Oh ya wis boyong ya wis boyong. Berarti nguak opolah pokoknya. Wis boyong biyen tukang nguak sampah. Sale nopo? Mari nyambut damel nopo-nopo ketok kesel. Ya sampean lem. Wah, sampean kuat tenan. Keringete mambu parfum. Padahal keringete ya ora enak barang. Ngelem sing realistis lah, pokoknya sesuatu sing mubah, sing menciptakan mawaddah warahmah cinta kasih, niku kudu diwujudne intine ngoten. Pidato kula ngoten iku lah intine kuwi. Wis ya ngono ya. Aja suwi-suwi lah. Mangke sing penting pas wete ya kuwi mau pas wete. Pas wete jangan sampai salah satu merasa lebih penting dari pasangannya. Terjemane dawa kuwi mau kaya sing dicontone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumben lek dikaruni putra putri saleh-salehah Allahumma amin. Niku ya kudu seneng li anau khairukum khairukum li ahlihi ahlihi niku nggih bojone ya anake ya tangga teparo ya keluarga dekatnya. Di antara menerjemahkan niku Kanjeng Nabi niku nggih seneng banget. Sayyidina Husain niku ya dipangku. Niku enten hadise, putune niku. Putune enten namine Ibrahim niku putrane Kanjeng Nabi Muhammad niku disusokne. Disusokne teng kanan kiri Masjid Madinah niku. Lek rene kan enten. Sewa susonan niku disusonne niku usum. Lek saniki kan mboten usum. Saniki diperes, asinya diperes dimasukkan ke kantong plastik itu bisa. Lek dulu itu disusukan kemana-mana. Dan Kanjeng Nabi itu punya ibu-ibu susun ada dua atau tiga, bahkan lebih. Wa fi riwayatin. Biasa. Ini suatu ketika Kanjeng Nabi niku Ibrahim niku disusukne di tempatnya
Orang yang mau nyusoni Kanjeng Nabi ajeng mriku. Ha tiba teng mriku. Sana ajeng ditiliki, ajeng di napa niku ajeng di endangi teng mriku niku kena enek keluk akeh. Tiba is bojone wong sing nyusoni niku wau kerjane mandi. Jadi keluwe wae biul Kanjeng Nabi saking asih kali putrane dicekel ditokne disayang. Loh. Jadi nyayang anak niku ora kudu bojone tok, sing wedok tok ora. Ya lanang barang, anake nangis kemecer barang golek bojone. Lah kowe iki nyapa mripatmu anake, anak-anakmu dhewe, produk-produkmu dhewe. Niku dipun contoni kali Kanjeng Nabi. Anake dicekel cek juga metu dalam rapa menghindar dari yang namanya keluk niku wau asap niku wau keranten sing nyusoni putrane Kanjeng Nabi wau lagi bekerja mandi. Oh metu ning sandinge masjid Masjid Nabawi niku tasik jaman biyen sene sak niki. Hah, oh metu sayang. Jadi ngopeni anake apik barangmu ora semata-mata minggur kerjane utawa penggaweane wong wedok mawon. Ya wong lanang barang. Kuwi mau contone, enten hadise. Kowe enek hadise kabeh lah sing tak mung iki. Insyaallah bisa dicek itu. Lah, ngoten niku critane. Dadi sayang kepada keluarga, baik itu istri, anak ataupun kerabat niku adalah perintah agama dan yang lebih sayang maka itu lebih baik dalam menjalankan agama. Khairukum li ahli. Semakin kowe melakukan kebaikan kepada keluargamu, semakin di hadapan Allah derajat kita semakin baik. Semakin lagi semakin baik. Semakin lagi untuk berbuat baik kepada keluarga kita, insyaallah derajate awake dhewe semakin dhuwur ning ngersane Pangeran. Soale niku anak-anak niku wau lek dadi anak soleh niku ngangkat derajate wong tuwa fit dunia wal akhirah. Yo ning donyane ditakoni kowe anake sapa kae? Anake kae fulan askal askia. Lho kok apal Quran anake sapa? Anake askal askia karo sapa? Mahya ulia alia. Langsung anu. Picik ning donya iki. Lah ning akhirat masyaallah nyelametne sampean nguwai syafaat jenengan. Dadi krana nguwai syafaat ya ning akhirat iya, ning donya iya ngberikan apresiasi dari orang banyak kepada kita, makane ngrawate iku ya kudu bareng bareng. Pun niku mawon sithik mugi-mugi manfaat lan barokah khususe kanggem Kang Askal Askia kalian Mbak Mahya Alia. Ngapunten ingkang kathah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirdoi ta'ala wa syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala hadinya. Wala kulinyatin sholihah wa anamal al-subuh sholih wala khadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala li wa sabaj wajih wa ladhi wa duriyati wa libedihi shawni lailamul fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sulthanik. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu bi yadihi khairu wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina bi min jami'il ahwali wal afat wa taqdil lana bi jami'il hakam tudhihun. Wa tarfa'una biya indaka darajat wa tuballighuna biya usawiyat min jamil khairati fil hayati wa fadamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughlib khatimi lima sabak nasir hakim bil haqqa wadi ila mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadim wa jalalim. Allahumma barik lana asma'ina wa absarina wa azwajina wa ulatina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka tawwabur rahim wa ajalna minasy-syayikin man yumatina wa muslimina bil umri wa rahmin.
Allahumma inna nabiyal awsi wa jati mawadda wa rahmah wa tawil umra ma wa syuh ya jala ma wa syil awma zulaw ma duriyatan tayyibatan inna kala kulli syekh qadir wa bil jabati jadir ya animal mula yuman nasir wa la khala wa la quwata ila billahi ila yadim barakallahu baraka alika wa jama'a bainakuma fi khairin barakallahu baraka wa jama'a bainakuma fi khairin barakallahu baraka alika wa jama'a bainakuma fi khairin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin warzuqna ربنا اهدنا في الدنيا حسنة وفي النار اهدنا بنار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بركاته سيدنا رسول الفاتحة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Hadirin hadirat tamu undangan yang berbahagia dengan berakhirnya doa berakhir pula rangkaian resepsi Walimatul Urus Ustadz Ahmad Azkal Azkia dan Ustadzah Mahya Aliyah pada sore hari ini. Di sini kami selaku pembawa acara mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Kami akhiri wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon perhatian disampaikan kepada segenap tamu undangan. Dimohon untuk beramah-tamah di tempat yang telah disediakan. Oh, my walls are falling.
juga alama amarullah bi imsakin aw tasrihin bi ma'ruf. Ya Ustaz Ahmad Azgal Azgia bin Bapak Yusuf Nugroho, angkah tuka wazaw wastuka mahtubataka mahya alia bintara haji untung bi waliyi abiha muwakil bi mahari miliona ini wa ala salatin halan qabil tunikaha wa tazwija binafsi wahril madkur halan. Oh, my walls are falling when I fell.